Amit pasang kaliman tapi sinabeto ing ira tinebih no siku dendane Bathara Cindur kula ingkang sowan Sang Prabu kula ingkang sowan lho ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Yaksa sakloron aja ngira kalamunta ingsun pitambuh nanging nyatane katemben iki panjenengan ingsun uninga kelawan jeneng sira sakloron sira iku mau raseksa saka ngendi sapa kang dadi aranira kawula nok ndri menawi padukun dangu kaliyan kula menika raseksa kliyang kabur kanginan kandang langit kemul mega menawi padukun dangu nami kula ingkang sudyamastani kula pun Kalanjaya kula pun Kalantaka Sang Prabu kanthi karaharjan praptanira nok awis saking kasembuh berkah pangestu paduka Prabu Araharja pisuwan kula pangabekti kula katur temanten ugi sungkem kula katur sinuwun iya sanget panaripaning sun dene sira ngaturake pangabekti kajaba saka iku Kalanjaya Kalantaka sumengko pengawak Bajra Praptanira Praja Ngastina kawistara kalamunta ngamu wigati muringkal matura apa kang dadya kekarepanira matura kang prasaja kawula nok ndri Cindur mugi dadosna ing kauningan estunipun ngantos kula rencangi njajah desa Milangkori jalak peningal nglebur lampah karana kula menika bebasan sampun temu gelang anggen kula kepengin ngupadi pepadang Blaka Suta kula rumiyin menika inggih manungsa limrah nanging areh ning kula menika kelepatan dening Bathara kula dipun sotaken wujud dados araseksa Cindur kula nampi mangsiting dewa sagedipun kula pulih kados ingkang sami kula saged angupadi ngelmu sastra Jendrahayu ningrat pangruwating diyu mongko kula mireng kejawi namung pujangga ing Astina ingkang kala semanten pawartosipun sampun kathah para satriya ingkang meguru kaliyan panjenenganipun wonten ingkang kepengin meguru ngelmu kasampurnan ngantos wonten ingkang upadi ngelmu inggih menika tosing balung wuleting kulit prigeling ngolah curiga sarta titising jemparing menapa inggih kapara saestu mekaten Sang Prabu negara Ngastina iki akeh para brahmana sarta para resi para wiku apa kang dadi penjangkamu bakal bisa keturutan balasalah syukur pangayu bagya sekedhi jumurung lajeng keparipun sinuwun kados pundi ora gampang wong kepengin bakal njaluk ngelmu ora gampang kowe bakal ketemu kelawan guruku apa meneh panjalukmu sastra Jendrahayu ningrat pangruwating diyu piabot jer Basuki mawa biya ngerti iya ngertos Sang Prabu sedaya gegayuhan tartantu wonten probeyanipun lajeng menapa ingkang dados srananipun gampang yen to pancen kuwi bisa mituruti apa kang dadi pamundhut ingsun kowe bakal kelakon tak larapake ana kersaning pujangga kidul ya guruku lajeng menapa ingkang dados pamundhut paduka yen alas Sitra Gandamayit ana wanita ingkang tarak brata ana wanita ingkang sekung semedi ya kuwi ibuning para Pandhawa ingkang asesilih kusumaning Ayu Dewi Kunti Talibrata yen kowe cilik bisa ngendhangake syukur bagi bisane kowe mateni Dewi Kunti kowe kelakon bakal entuk ngelmu apa sing mbok jaluk
kang sinebut Aji Sastra Jendra Pangrawating Diyu. Sakura rupa sedeng Narendra Yaksana laku kang malwalya ingkang gambira marang hangise siung ngametu Prabowo. Ladala menawi tetela Dewi Kunthi menika pawetri sepinten bangginipun. Kowe aja kegampang karo Dewi Kunthi. Sebab yen kowe kelakon nyingkirake Dewi Kunthi mesti glandang carang saka pucuk sing tak karepake. Kira-kira kowe bakal ngayoni Pandhawa kowe wani apa ora? Alit sakit ageng dumugi pejah badhe kula istakaken. Tinimbang gesang kula nandhang cacat ingkang kados mekaten. Langkung prayogi kula pejah. Lentengaken. Bagus. Yen to pancen kono malah dina iki ingsun tunduk. Enggal tindakno sirnakno Dewi Kunthi ingkang tatak brata mau. Kawula dari menawi keparengipun sinuwun mekaten boten langkung. Dinten menika daya-daya kula nyuwun pamit nyuwun tambahing berkah pangestu semanten ugi kula Sang Prabu. Yo. Kala jaya kala entuk tak pungkur tak prengga puja harja mrih kasebadane sedya. Yogya malih kinarya palu Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadangi lenjayah tunggelibu Sri Kurupati ing Astina kinarya gulagul mangkala golonganing preng Bratayuda ing adegen Senopati keparenga munjuk atur sawetawis Yayi apa bilih lepat diagung pangaksama paduka Yayi Prabu. Nggih Kakang Prabu karo badhe ketika menapa nggih sesambetan kelawan katemben kewala pun Kakang nyemrapi lelampahan ingkang kula petang ganjil kula raos ganjil dhateng manah. Perkawis ingkang pundi? Iya katemben kemawon Yayi Prabu merintah yaksa kekalih Kalanjaya Kalanta kanggenipun kepengin badhe pados ngelmu kala wau. Namung paduka Yayi Prabu mundhut bebana. Alikipun ngendhangaken Dewi Kunthi agengipun kedah saged mejahi Dewi Kunthi. Menawi mboten klentu pamiran kula mekaten. Nggih, leres. Aduh Yayi. Kula kinten Yayi Prabu rak inggih sampun priksa, sampun ngertos.
Dewi Kunti menika sinten sambetipun kaliyan ingkang Raka Ngawangga? Mestinipun Yayi Prabu menika priksa. Yayi Prabu Duryudana sampun mireng. Menapa pancen dasaripun Yayi Prabu menika njarek perkawis ngaten menapa kados pundi? Kaya menapa Kakang Prabu duka? Yayi badya mawi peteng kados pundi kemawon badya dipun aling-alingana kula ngakeni Karna menika anakipun Dewi Kunti. Badya kados pundi Dewi Kunti menika ibu kula, Yayi menika ibu kula. Sinten tiyangipun? Sinten tiyangipun menawi mireng ibunipun badhe dipun pisake tartantu badhe mrinani menawi tiyang kala wau waras lho Yayi. Mesti kemawon badhe mrinani. Menapa malih kula? Menapa malih kula Yayi? Ingkang salaminipun kula dereng saged sungkem kaliyan ibu kula. Kula dereng saged malesih dumateng ibu kula Dewi Kunti, mongko nyatanipun wonten raosan Ibu Dewi Kunti badhe dipun sirnakaken. Menapa kula badhe mendel kemawon? Yayi, Blaka Suta lelampahan menika pun Kakang Ngawangga boten saged nampi, Yayi kula boten saged nampi. Kakang Prabu Ngawangga, kula boten dawuh. Saged piye? Menapa kinten-kinten Kanjeng Bibi Kunti menika nggih purun ngakeni yen Prabu Kanopi anake Dewi Kunti purun Dewi Kunti ngakeni. Yayi, perkawis Dewi Kunti menika ngakeni menapa boten menika sanes perkawisipun Yayi Prabu iki perkarane Karna karo Kunti. Yayi Prabu boten kenging kados mekaten, Yayi. Menika wewenangipun ingkang Raka Ngawangga. Badya kados pundi kemawon? Raseksa kekalih menika mujudaken mengsah kula. Yayi, menawi ngantos raseksa menika mangke kelampahan badhe merdaya Dewi Kunti, salami kula boten badhe sungkem kaya Yayi Prabu. Sengkuni wonten timbalan iki ngadhawu Kakang Prabu Karna ora rena penggalihe mboten perlu dipun penggalih niku rak mung dienggo patut-patut abang-abang lambe mbokne dirasani arti patene etok-etok nesu alah niku sanggit wong koclok wis paten ra diutek ya wong. Dan iki polone iki go mikir apa nih dan judek aku ngrasake. Durna. Wonten dawuh kowe nek lara lho. Pancen kula pun sremiyang wit wau kok. Kula ngraske tiyang setunggal niku waduh. Gek wong iki kepiye lho. Jinuwun. Menapa paduka patak pantunipun ingkang Raka Ngawangga. Ingkang Raka Ngawangga menika nyun pangapunten niku Trah Mandura. Nggih ta? Menika Trah Mandura. Trah Mandura piye? Lho nggih ta? Dewi Kunti menika rak tiyang Mandura. Dados menawi Prabu Karna watakipun ketapan meh kados Prabu Baladewa menika inggih leres. Menawi Prabu Karna menika radi alus menawi ingkang Raka Prabu Baladewa menika agal. Ning prempenging raos sami ning boten muta watosi. Mengkono paman. Inggih. Yo, syukur makayu bagyo yang ketara kondo. Apa putu Prabu kados pundi yang pun kaki ora melu cawi-cawi perkara iki. Ala becik bener luput swarga lan neraka aja glandang carang saka pucuk. Begawan teka-tek mung sepisan kowe manut karo pun kaki ya kaya aturku mau yen pancen ora manut pituturku mau ya wis sakarepmu. Perban Begawan Durna kados pundi? Idem. Kowe mara-mara tek idem. Sampun sami kemawon kula mboten tumut-tumut, Ger. Sampun. Monggo kemawon. Jalaran kula raos-raos. Bebrayanipun tiyang Ngastina menika saya dangu kok malah mboten saged trep, mboten saged
madyaning kulawarga. Aja meneh kok sejenggon. Lho sak meja. Ora cobi. Kok ngono kok yo tentrem ah. Tentrematan. Ya wis ora dadi apa paman senguni. Direka aja dikakelan perintahno para kadang Sata Kurawa. Tut wuri lagune Kala Jaya Kalantaka marang madyaning Ngalasetra Gandamayit lan ulatna kepiye gelagat pasmone Kakang Prabu Karna. Pancen Kakang Prabu Karna bilane Kanjeng Bibi Kunti ngestina tanpa Karna sing katek jejet. Lho, kalian ngaten sepinten to bobotipun Prabu Karna niku? Lagi boten wonten cak prosekawanipun sinuwun Prabu Duryudana boten perlu ajri tasih kathah ingkang badhe mbiyantu ngaten. Kelangan Prabu Karna badhe tukul kaya Prabu Karna 100 gampil sakedheping netra kasembadan. Yo syukur mangayu bagyo Kartomarma wonten timbalan ingkang adhawu Bundara Parwati ingkang gantung sing bengsul pundharaken haton. Niki nistaken dawuh paduka Kaka Prabu Keparung ingkang rayamit madhapasilan. Sebenjar katane kok wis paripurna sabdanira Sang Buminata ya pundharaken haton. Piyak ngarsa tengkep puri. Kalamun Cinandra keh para brahmana ingkang samya angem suarane panjayah suaraning kumbang. Rere sarta pawono teng ranu treseng karsaning sun dening kanyut manes sering nira ingsun Gusti ora ning kamal mirah ingsun esmira tok enguni cita tagung narmata sajroning guling pangucape Janmanendra ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara hang tete Hyang Kalalodrya manik Raja Dewaku Togok wonten dawuh biluk wonten dawuh base
jebulane tenan kok estu pripun jebul pengruwatan kuwi ana kok enten ora ampun matur pangruwatan niku enten panjenengan ajeng nyuwun ruwat kalih Pendhita Ngastina nggih to ketemu kalih Begawan Durna durung lho lah kok jare saged pinangke lah panjenengan teng kraton mau isih disingitake nyingitke Durna nggih apa lah niku pripun nalare aku iso ketemu karo Begawan Durna entuk ngelmu Adi Sastra Jendrawaton aku kudu iso nyingkirake Dewi Kunti nggone tarak brata ning Alasetra Gandamayit oh aku kuwi lho wah kuwi salah alamat nek ngono ku kenahana sik Kang Manggriyen tenane sing dawuh ngoten niku sinten Prabu Duryudana lho sing ajeng mulang Adi Sastra Jendra niku sing manggoleki sinten Pendhita Durna pun panggih napa dereng aku arep ketemu durung entuk aku urung iso ngrampungi pakaryan iki ya kuwi nyingkirake utawa mateni Dewi Kunti ngoten nggih pangruwatan niku pertobatan ngakoni luput ngakoni salah ngakoni kekurangan wong mawas diri sing diarani ruwatan niku budaya aja dicampur karo agama lho nek ngrembug ruwatan aja ngrembug agama sik mengke ndak klira-kliru ruwatan niku budaya niku angen-angen sing nuwuhake nggih niku ketentreman keselamatan karahayon karukunan niku jenenge ngono kok nggih nah niku gumantung enten kapercayane ngati oh sampeyan goleki Durna urung ketemu kok urung mangkat diperintah napa-napa nggih sedika kleru sampeyan niku ora ning tetep dina iki tak laksanane luwih dhisik jer Basuki mawa biya oh ane monggo nek kula pun ngelekke lho kejawi niku Dewi Kunti niku nuwun sewu wanita ingkang sugih ngelmu seneng prihatin seneng tapa napake kulawarga utamane napake anak eling-eling Dewi Kunti niku ditilar seda Prabu Pandhu niku ngopeni anak 5 lanang kabeh nggih dados Pandhawa niku jaler gangsal sedaya cangkeme apa? Ora krasa. Ora krasa piye? Coba ngomong mau piye? Lah piye to? Pandhawa niku cacahe gangsal jaler sedaya. Lah iya kupingmu ki lho. Pandhawa niku ya ta? Heeh. Jaler gangsal. Oh iya iya. Wong edan. Kok nerangke ning Kocapa awis saking panggula wentahipun Dewi Kunti Pandhawa niku cilik-cilik sing ngirit ibune kemritik walah pun ngantek disikara kalih wong Ngastina nggih klebu Prabu Duryudana niku sing nyikara kalih Pandhawa lho sababe Ngastina niku jane rak duweke Pandhawa ning direkayasa direkadaya sampeyan ngertos Patih Sengkuni napa dereng kira-kira nggih enten mriko wau tiyange enten mriko wau nggih wonge bangkrung ngoten dadane nyengkrong matane pece wis ora pokoke nek kukul wonge pancen jandekil nika pancen eneng ana milu lagi niku sing marake ngrekadaya rekayasa nggih niku Patih Sengkuni niku ngeten mulane Dewi Kunti niku rina wong sing digedhekake tapane Pandhawa iso sekti diobong nganti ora tedas. Nggih merga enten ibune niku wau. Mula enten pitutur cara kuna. Sapa sing kudu mbok bekteni. Nggih to?
Sapa sing kudu mbok tekteni? Bapakmu apa ibumu? Ibumu. Gitu. Iya. Melih kurang bapakmu apa ibumu? Ibumu nganti ping 3. Dadi Dewi Kunti duweni tanggung jawab kali putra-putrane. Mboten ampun mangganggu. Wah, gulaene niku. Bogong. Kowe kira mung sak melu. Aku melu kowe apa kowe melu aku? Adile kowe iki mung bombong atiku. Lho bombong niku nek bener. Ana pancen dikandani ora kena lah jengkangke ditagih kablek. Lambimu lah kok suwe. Nggih, ning kula wong tuwa ngelikke lho. Jare sampeyan budale niku golek pepadang, njaluk pangapura. Nek ngantek kleru dalan sampeyan aja takon dosa lho. Sampeyan ora entuk pangapura, malah saya ngombro-ombro. Ngoten? Ibarate sampeyan niku golek swarga. Kula aturi priksa. Swarga apa neraka ora usah ngenteni sok nek mati. Enten donya niki mau enten swarga enten neraka. Lho kok iso kandha? Nggih. Nek wong swarga niku duweni rasa panarima. Atine ayem, tentrem, ora kemrangga, gedhekke pasrahe ning ora tekse ora gluntuk. Oh.